Raryo Pindha kumbang majaping tawang susun angin ngendi nggone liwat kalintang tung tapake kumpul nelayan pasang Kalimantabi mugi tripina ing tulah manu dawa ing tawang tuwang do Kanjeng Rama Pangeran Abimanyu kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh padha becik pratamu mapan ana ing kasatriyan Madukara kula kawula ninggih Kanjeng Rama awis saking berkah pangestu paduka sowan kula mboten manggih beda setunggal napa Rama namung keparenga sumungkeming pangabekti kula mugi kunjuk sandhaping padha paduka Kanjeng Rama Pangeran Harjuna iya nggih ndak tampa tangan kula akarya bramba kang sarta bungah mapan ana jroning tiasipun Rama ora liwat lungguh sing kepenak Abimanyu kawula nuwun inggih mangesaken dawuh kula kinten sampun boten kirang prayogi Kanjeng Rama Pangeran. Lole somalolah somorandiasta gumila mrit gantil buntute jogrek. Hawelah. Dicuni nyang apa? Bola bali kacang mangsa ninggalo lanjaran. Wah ki sakala mangsa ceblok ora ada karo wite. Ora beda kaya iki, Janaka lan Abimanyu. Abimanyu ki ya ruruh Tartaya duweni tata cara lan unggah-ungguh tanpa beda kaya bapakane. Bola-bali Janaka panjenengan bapakane iki satriya linuwih. Ngerti marang dening tata krama. Iya, panjenengan kudune ngono makne Gondel. Beda karo anakmu. Sapa? Lho, kerti windu kuwi. Ha nek Bimanyu kan tanpa beda kaya Janaka. Anakku ya ora beda kaya kowe. Umur 5 tahun wis seneng mendem-mendeman. Umur 5 tahun wis seneng udut. Umur 5 tahun wis seneng cangkruk ning gerdon. Umur 5 tahun angger ning wong wedok kok sajae ketok
ayu. Ketok lemu ginu-ginu dicablek sak rosane. Titik-titik nyewol bokong. Ora beta kaya gerangane. Kowe iki omong lek ngenyek karo aku ngene rumasamu. Ngene dadak nganggo kancane nggih pancatan iki lho. Rumasamu sak sire dhewe. Ngene iki mbaya aja nganggo pancatan kancane. Ngono iki nggarai congkrah. Kanca karo kanca nek congkrah ora patut ngono lho. Rumasaku kok. Ora mung anakku wae, lah swatama ki ya ora beda kaya kowe. Kowe iki garwamu ki lak ya pangapunten nuwun sewu, ora kok jeneng aku ngina. Garwamu ki widodari ning widodari jaran. Mula ora muka karo si swatama ki bola-bali angger mlaku ya ketoprak karo beker. Aja ngenyek, jarane lak widodari. Lho widodari ora jaran, panggah gragas. Ngono. Kaya donya iki kurang menungso. Sampun bapa sampun. Bimanyu nuwun wonten timbaning ingkang adhawuh Kanjeng Rama Pangeran. Margage sawise satata lungguh sing prayoga matura sing becik kulup ana wigati sing kepiye. Kepareng kula matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Pangeran Arjuna. Tapara ngaturaken ketiwasan Rama, ngaturaken ketiwasan. Sasampunipun kula turuninga dhumateng Kanjeng Werkudara ing Jodipati miwah Kakang Mas Gatotkaca. Yen to pinanganten saking Jodipati utawi pringgondani dipun murungaken. Iki sabab Yayi Pergiwa badhe palakrama kelawan Kakang Mas Lesmana Mandra Kumara. Kedadak sasampunipun kula wangsul dumugi wonten ing Madukara ngriki. Kula merkuwi mapan ing Taman Sari jebul Yayi Pergiwa ical dipun cidra Kakang Mas Gatotkaca Rama piye Bimanyu. Oh lole piye Bimanyu palen ana tembungmu Bimanyu Legandring Santalatis piye ngger Bimanyu. Piye ngger Bimanyu. Tembungmu Bimanyu. Ora cetha gawe pun eyang ngrungokke tembungmu. Pergi wae ning apa? Piye ngger Bimanyu ning apa? Kepareng kula matur ngreksa paduka Kanjeng Eyang Patih Sengkuni. Dinten samangke Yayi Pergiwa ical saking Taman Sari. Dipun cidra Duratmaka inggih menika Kakang Mas Garkata yen to miturut pekabaran ingkang kula tampa ingkang nyidra menika Kakang Mas Gatotkaca Kanjeng Eyang iki. Yes. Iki. Makne gondel. Apa artine? Ana petung kowe karo aku. Ana petung piye? Wes iki nek ora kowe karo aku sandang kene ora ramu ayo karto marang metu karto marang. Bimanyu nuwun wonten dawuh Kanjeng Rama bener Pergiwa ilang saka Taman Sari nuwun inggih ngestuaken dawuh ngaturaken ketiwasan pekabar ingkang kula tampa saking para manggala ning persurit ingkang nyidra menika Kakang Mas Gatotkaca Kanjeng Rama Pangeran Barat dudu karepe Dewi Sikarwata. Palukun lamuning lekasu kita lungeteng kadung kadereng ngomong memangun mana arah ayu apa dijuni keneng apa kok dadak metu ana ing jaban rangkah ora metu piye awake dhewe ngrasani sing di omah ya bo aku arep matur karo kowe sak ora-orane
Janaka saguh murungke temanten saka Pringgondani. Agi 7 dina kepungkur. Njur saiki aku lan kowe nyatake ana ing Madukara. Monggo Raden Janaka ya paring dawuh temanten wis diwurungke. Ya wong Janaka ki muridku, mesine bakal bangun miturut apa sing dadi pituture Pendhita Dana. Alah prek. Nyatane iki mung Abimanyu teka. Kandha yen to pergi wae ilang dicidra karo kaca genah keneng dom sumuring banyu. Wis ora percaya karo kowe aku. Kurawa, Kurawa. Kurawa. Ana apa Kurawa kok klumpuke? Wis ta meneng ae. Wis ki ngene ora aku sing tandang gawe wis genah iki Lesmana mesti bakal step bolak-balik iki lho. Kurawa. Gelarno jalan iki Gatotkaca kudu dicekel.
marandek. Rekat nampeng rata panantara prateng sukuning arga Rama tuminggaling pakuwara asrene dendeng saengga praja Umya kang pradangga pusekan kang janmu Sengkuni apa wakne Gonden kowe kok banjur ampyak awur-awur kowe mrintahke para sata Kurawa ngetokke ampyak barang eneng apa dicuni lho kowe iki kurang tanggap sasmita mikire pendhita karo mikire patih ora padha. Sing genah mapane Madukara iki mung sajak ana lakon sing kaya-kaya disengaja. Disengaja piye? Iki mung sanggite Abimanyu karo Janaka. Awake dhewe gerang daplok ning diapusi. Diapusi piye? Lho ora mudeng ta kowe iki. Kapornyata Abimanyu kandha yen ta pergiwa ilang dicolong Gatotkaca. Iki genah kaya-kaya wis dikarang luwih dhisik. Ora kira Janaka ki wong jujur. Lho, jeroning atine menungsa sapa sing ngeruh? Arep Janaka ki muridmu ternyatane Janaka ki ya iso goroh barang. Ayo. Mulai ki dina Sengkuni wegah kelangan lacak. Aku wegah bali mapan negara Ngasina nampa duka saha Kanjeng Sinuwun Duryudana. Gelem ora gelem Garkata kudu digoleki, kudu dipikut, kudu dipateni pergiwa dijaluk. Yang luwih gadhong malengkung lerek kawasan muka-muka sengaja ana beda suwi apa di sini ora ana beda piye manandor laku ning angin ora perlu ngakir-kir Karkata kudu tak tekel Kakang Perdandun. Ayo, manut aku. Yo kanton neng gisik gembira
alhamdulillah iso sowan mapan ana ing Karang Desa Talang lugunipun mapan ana Darmagung panjenengan Pak Kasun utawa Pak Sunarji. Ora masaku dhewe kok ora penak. Ngene sumane tak kon munggah ya ora penak. Alhamdulillah dauping pinanganten panjenenganipun Mas Wiwik Triyoga Susila pikantuk panjenengan Mbak Diah Dewi Permani Suci. Muga antuk donga berkah saka para sedulur kabeh sing padha kepareng rawuh, para sanak kadang pamong mitra tangga teparo. Lan uga para pinisepuh kaki manten kekalih bener-bener bisa dadi keluarga ingkang bagaya mulya selawase. Atut runtut reruntungan nganti tekani kaki-kaki dalah nini-nini bener-bener bisa dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma alhamdulillah. Mbok anakku apa yung marga kirene ya. Saorarane aku yen dhewe ora karo kowe iki kaya sirahku kok kaya muntir. Ya. Aku tak rono yo. Coba ben diringi karo kanca-kanca kaya biasane gagrak cara mblitaran. Kene, Nduk.
sapa? Krisnia Ambarwati lho. Lagune Dalan Anyar. Rumasaku. Nembang apa-apa kok ora tau ana sing ora patut. Tegese kabeh apik. Oh ngono. Nduk, anakku mbiluk, libuk kok mbiluk kuwi lho. Lah ya ilat tuwek iki sok kuwalik barang. Kapara wengi iki banget mujudke kabagyan kang tanpa pindhan tegese tanpa ana ijole. Awake dhewe sak rombongan sowan marak lugunipun mapan ana dalem agung panjenengan Pak Sunarji utawi panjenengan Pak Kasun. Lan Ibu Suparti Mujana, Nduk. Ya. Kapor nyata dalem menika panjenengan Pak Kasun ingkang minulya mensyukuri tegese Dauping Pinamanten Kang Putra ta Mahargya Dauping Siwi inggih menika Mas Wiwik Triyoga Susila pikantuk panjenengan Mbak Diah Dewi Permani Suci. Muga-muga antuk donga berkah para sedulur, para tamu agung sing padha rawuh, para pini sepuh. Panjenengan Mas Wiwik kalian Mbak Diah anggenipun palakrama tansah manggih karaharjan, tansah kaparingana seger kewarasan, murah sandang, murah pangan, murah rejeki, leh makarya ya lancar gangsar. Turta kena diarani dadi keluarga sing bagya mulya selawase utawa sakinah mawaddah lan barokah. Allahumma amin. Anakku, iya. Iki nang endi? Iki genah mapan ana sik tawasane sik. Kowe iki genah mapan ana ing Karang utawa Desa Talang. Bagya mulya rasane atiku panjenengan panjenengan ingkang minulya, panjenengan Pak Kasun ki piyantune grabyak semanak. Rikala semana tindak mapan ana gubuke awake dhewe. Ana Blitar kono barengan kan panjenengan ingkang minulya nggih Pak Jagabaya, Mas Roji. Uga panjenengan Mas Yani Tralis. Oh ngono. Kapara wengi iki wektu kang pinanci awake dhewe bisa sowan kanthi becik. Manggih seger kewarasan turta melu urun wujuding pandonga, Nduk. Iya. Muga Mbak Diah kalian Mas Wiwik karo kaya ngapa sing diarani jodoh ki tan kena kinaya ngapa kok asam di gunung, garam di laut upamane. Asam ki manggone ning gunung nek golek sing dadak penekan. Uyah ki manggone ning segara nek golek sing dadak nyemplung. Nek karo kaya ngapa yen to ginaris dadi jodhone najan to ado parane bakal bisa pinanggih. Contone kados dene panjenengan menika minulya Mas Wiwik kalian Mbak Diah Dewi iki. Oh. Mbak Diah ki saka kendi? Saka Laladan Madura. Lho. Iya. Madura. Medunten. Mula kapar nyata najan adoh sangkane ning tetelot dadi jodhone didongake bener-bener bagya mulya. Atut runtut nganti tekan kaki-kaki dalan nini syukur kaparingan putra. Utawa enggal kaparingan momongan kinarsuh utawa talining katresnan. Iya. Gawekno, Nduk. Apa? Solawat badar. Solawat badar. Ngaturke kunjuk keluarga agung panjenengan minulya Bapak Sunarji. Sumarambah para tamu sing padha pareng rawuh ugi para pini sepuh kados dene panjenengan minulya Mbah Lurah Talang. Nggih. Ugi rawuh sore mau. Ora kabar pinanggih mung simpangan pangapunten. Ugi para bapak perangkat desa klebu para pini sepuh ya, Nduk, diaturke tembange solawat badar dados. Assalamualaikum
Badar. Diaturke marang utawa kunjuk marang sing kangguan dalem ingkang minulya Bapak Sunarji. Piantune Grapyak Semanak Demulur ya ta. Kapornyata tresnani marang Kang Putra nggenipun dhaup pinanganten Kang Putra dipahargya nganggo pagelaran wayang kulit. Alhamdulillah awake dhewe sak rombongan kang katimbalan sowan nampa berkah. Oh ngono. Mugi-mugi mawon Pak Narji. Muga-muga kemawon Kang Putra nggih mbangun Bali Wisma utawa ngrakit urip beberan agung utawa kena diarani omah-omah utawa kena diarani ya kuwi sambut silaning akrami utawa mbangun Bali Wisma. Tansah kaparing ana wujuding katentreman lan karahayon kuat godha, kuat coba ya nduk kaya ngono. Dasar sing kakung Mas Wiwik gagah kaya Raden Gatotkaca. Oh ngono. Mula dipaske iki mau. Ya. Turya selaku aparat negara. Oh ngono. Dinese mapan ana ing Madura, mula ora mokal yen to ndarbeni judo wonten ing mrika. Oh, Madura. Penjane Mas Wiwik paring dawuh niki semah kula saking Madura, Mas. Wah, kula nggih turun Madura, Mas. Aku yo ndang ngono. Oh, tenan lho, tenan aku. Bareng di Madurane pundi? Lah niku kula sing raruh. Lah nyang apa? Lah mbahku, Mbah Lanangnya sing nak Madura. Dadi sing ngendang barang iki turun Madura, sing nyekel lampu iki ya turun Madura. Oh ngono. Ya Mbah Lanang, ning ya kelangan lacak wae ya anake iki mek sitok bapak. Oh ngono. Mula bolak-balik iki adikku lanang sing cilik dhewe iki luluk kuwi. Angger nesu ngono nyandak celurit. Lho nyang apa? Budal ngarit. Lah kowe
Tak kira lho nyang apa wae nyandak telurit ki budal ngarit dheke ngingu marmut ngono lho. Tak kira lek arep ora wong sabar kok. Saiki wis sabar kok. Nduk, wis ora kaya wingen-wingenane. Titik-titik angger nesu mesti ngebong kali. Nek ora ngono junjung sedhing utawa junjung sumur. Wah, apa ya keneng. Lumrahe. Nggih, alhamdulillah. Pak Sunarji utawa Pak Kasun. Matur sembah nuwun sanget. Bengi iki jan kaya reuni tenan. Ki Pak Sujaki ya rawuh ki sedulur tuwa saka Mbara. Aku diancer-anceri karo Pak Kasun laladan kene aku kelingan nglutung. Oh ngono. Nggih, kula pun roh Pak nglutung. Biyen ya klunto-lunto karo Pak Sujak kuwi. Coba kaya ngapa aku tak kepengin ngaturke tetembangan kula nyuwun swantenipun genduk sendur sinden sing paling cilik dhewe sak Indonesia. Weh. Sing endi lho? Sendur yang pinggir dhewe kuwi. Iki anggitmu blatere Raja Mak. Sendur ki cara nugong sak upamane. Nek ora ditabuh ya ora tau muni. Iya. Engko muni-munine wahing. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu Cane. Pripun pawartose panjenengan sami seger waras? Nggih, sehat niki mboten kirang napa. Betok sinten sing betok siang wau? Gandung niki. Rumah saku mbuwetok ki ipit-ipit nang ngarepe kancane. Lah ya ngangge dhuwit jan ke rumah saku. Ora ngeling-eling aku ki ya ora duwe. Tapi kula tak kepengin nyuwun swanten panjenengan menika mumpung dawing pinanganten nggih Cahayu. Nggih. Taturke kunjuk marang pinanganten kekalih panjenengan ingkang minulya nggih Mas Wiwik Tri Yoga Susila dalah panjenenganipun Mbak Diah Dewi Permani Suci. Kang putra saka panjenengan Pak Kasun muga tansah tentrem ayem rahayu kang pinanggih seger kewarasan kula pengin ngaturke tetembangan ya kuwi Pangkur Semarang. Endah hati kembar mayang. Ya, diaturke suwe lho ora ngonekke iki tenan. Sendur ki suarane tamba kesel tenan. Bojone angger njaluk urut iki sendur ura-ura ngene bojone serasida. Langsung mari. Tapi diaturke Cahayu. Endah agung kekeraning pengandel ngono ya karepmu. Lah ya meh ya terus. Eti piteng kunden kembar mayang. Beliau Pangkur Semarangan Pak Jak. Suwira ngonekke Pangkur, suwira midhangetke Pangkur. Iya. Pak Sujak ki awet enom karo aku semasaku semalih padha ki. Iya, Agus napa ya keblongsong mikir pepes. Terus Bepas rene minangka tandha Jackson ya langsung alah bos tanpa semangat ki engko lha nyapa lho pepese ora teko wis rumasane wong kok direken pepes gitu yo los angger sendur kok muni celekut. Weh, dem. Ngene aku muni celekut ya gak kalah lho ki rumah ya ngejori. Aku kok ngono ngriyak. Lah ya ora sendur ki alus kok, tenan. Dahar sak dahar ki beda karo kancane. Mulakno ya suarane awet. Dadi sendur ki nyirik daging.
Lho, masa? Wo, piye? Angger dahar tongkol ngono ya mek dirah rine tok. Masaku. Terus Nduk. Banget sih. Nubya. Supya. Neng tengah. Iki. Suara leh ringih-ringih. Tenang kok. Aku ki mayang pomor enek sendur Mas aku ya sampean kudu turu wae. Ning gandeng sendur rawuh ki wis aku ki ngantuk ora duwe. Mergo saka penake ora sendur ki menteleng aku ki wedi kok. Rumah samu ki den-den tikus po. Terus kesik nduk, engko tembangno sing apik. Banget sih nupya supya neng tengah Kula warga sayo terus iki panjenengan caranu ambal. Dadi caranu bapak unjal. Ora apa-apa kok aku malah demen kok. Kaya setrika dadi bolak-balik ngono. Enggak Terus kerasa. mumpun yo saka gayenging swasana. Giyok yo do njarai kancane golek kancane nembang mau ilik-ilik bangkekane ngono kuwi. Terus Nduk. Akeh kang Yo, intang angop. Inden Inden yang angop iki lho. Lama Disoting karo BBS TV kok angop lho. Nek disum dadi sak lawang ngono piye. Yes. Ngucap selamat Suki Tapi Cahayu mboten perlu angel-angelan, kula kepengin pindah nyekar ora ketang sak ramban nggih mawon. Syukur nek digawe rong ramban ya malah cocok. Lho, apa? Tibake Setya Tuhu mang buka celuk saking ngriku. Lho. Aku samanten. Sendur ki jan ahli, laras kok sendur ki. Oh, dehem giyok ngono ya ngenyek, didehem ngono ya mrengut. Karo kancane aja saling menjegal ngono kuwi. Ya, Cahayu. Aku kang satya satu Yen nganti saiki buat mempelai berdua Mas Lirik Sultan Garmo, selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selamanya, amin. Jumeneng alon-alon nggih Cahayu. Wah, ben saya gayeng. Batin kumus. Batin kumus nyok. Kene wong ayu. Semune kurang rena tondo ya wayange pas sene rito
lestari kila Mbak Yu sak ora-orane mapan wonten laladan Kecamatan Sendang lugunipun wonten dusun Karang wonten ing Desa Talang ya Nduk didongake pinjenengan pinanganten kalih Mas Wiwik Triyoga Susila lan Mbak Diah Dewi Permani Suci muga dadi jodoh selawase setya tuhu tansah hanglam-lami ngono diteruske ndur pokok sendur angger nembang yoga nek sing wani cemuit lho tenan wedi lek kepidhek nyek ya ora to ya enggak dayu diambari pisanane ya Le Gus kaya ngapa mugi entuk berkah lole yo mung tansah amor tansah limpah Sujak mesti batin. Sendur kok malih purun ngadeg. Lho, piye ta tenan kok. Ning Pak Sujak mundak enom Agus nyelot tuwek. Kowe kebrongsong lemu mikir pepesmu lho, sosok ngono kuwi. Terus ke Sujak mugi lestari liwat paring. Aku tak medun kene, Bos. Oh ya ya bareng teko omah dirui bojone langsung kaya kul didulek. Aku iki utun kok Dik. Terus ke. Mugi entuk berkah. Yo yo yo.
suwun Mbak Selestari utawa Mbak Sendur ngaturke sedya tuhu komplit sak bawane.